pinarak munggah panggung. Mbah Waluya. Mas aja dipleroki. Mas karyamu. Matur nuwun rawuhipun Mbah Waluya kali Ibu Sohini. Wah, adoh-adoh saka Wonosari. Suhini ya, aku nyuwun sewu. Kok Muhini. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami tujengan kasarasan tuin kabagas warasan tuin kabagian mugi tansah rumentah dumateng kita sami. Matur nuwun lek saged pun timbali mriki mbok cangik jane kula niku rada mriyang ning gandeng butuh duit ya gek rene. Kula nggih mboten dados menapa menika wong pakaryan. Ora lah duit iki arep kok nggo ngopo? Ya golek bolongan. Oh, golek Bolongan apa lho? Lah nek kanggo ngopo nek duit? Nah, aku nek upamane ndek duit ya kepengin tak nggo tuku mobil. Ora bolong arep kok turu medhun ngendi wae metu ngendi lek mlebu. Oh iya. Mobil ya kudu bolong. Lah nggih kaya ana ruangane. Gawe omah. Omah nek ra bolong wae turu jaba apa? Apa sampean pengen rabi? Rabi nek ra ndek omah mar kepiye lek mana. Sik Mbah Waluya. Apa? Dangu ora ketemu kok sampean ketemu kali kula kok kali Simbah Putri kok rada nesonan iki ana perkara apa ta? Lah, non sewu kula tak jak mriki niku jane ra ikhlas. Lho, kok ora ikhlas? Duwe bojo niki tak kira iki pawakan semangka. Jebulane pawakan Lombok. Lah kok pamaan lombok pripun to? Lah nek semangka saya tua saya legi, lah iki saya tua saya pedes suarane. Lah Pak, aku ki kurang cinta, Apa? kurang sayang. Apa? Oh nek ndi-ndi sampean ya tak ujo lho. Dujo apa ning Jakarta. Anu lho mbok cange. Pripun nuwun? Iki aku pisanan iki curhat karo sampean. Kepethuk wong sampean iki sentolor karo aku. Pripun Kok sentolor. Sedulur-sedulur. Piknik neng Bali. Nggih. Kancane dadi sangone 400, 4 yuta, 2 yuta. Lah Nggih. aku mung ditempelangke sego karo oseng-oseng teri. Lho kok iso? Napa ora sangu niku? Disangoni 150 pesen drindil iki kanggo cekel-cekel ya Pak. Iya. Wong wis tak tempelangke sego. Tekan Bali iki duit iki ya mung tak cekel. Aku ki tak kuwatir to. Lho kok yo dicekel wae to. Lah iya lah terus iki kancaku mbok jajan to Pak oleh anu iki kulinge bojoku gur kanggo cekel-cekel lho. Ya gur tak cekel wae. Lah kok tekan omah to? Tak saiki ning nggon celana ngene iki kok bojoku ku ya mestine ya goleki duit ki mau gremeng-gremeng to sampluk genten iki gur cekel-cekel lah aku ya ngono get. Rasane aku ki goleki opo? Jelek iki le matur kudu sopan. Oh lah iki. Ini ngersane Pak Camat, Ngoten. nang ngersane Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Lurah, Pak Dukuh, Pak RT, Pak RW. Popak banget ya Pak. Bapak nun sewu Pak Camat kula mboten ndisiki nek nggen kula niku enten kemajuan. Pripun? Sok tahun 2017 Nggih. ki RT itu panggilannya bukan RT lagi. Lah napa? Ganti niku. Ganti Ganti napa? Kepala Daerah tingkat 7. Lho Lah kok malah dhuwur dhuwur temen? banget. Loh, gubernur tingkat 1. Nggih. Bupati. 2 bupati, Nggih. terus camat, Heeh. terus lurah, terus dukuh, terus RW, terus tingkat 7 ki RT. Oh. Dadi ngono situ ku. sambutan kepala daerah tingkat 7 RT sing maju. Kok sampean ki jago dadi RT. Walah kena jago sing milih ya mung kowe tok. Lah sampean ra jujur kok. Sing marahi ya kowe kuwi kok. Ya dadi RT seminggu kok didemo masyarakat lho. Salahe bagian masyarakat kok liwet dhewe. Lah sampean ya ora ngayani aku kok. Ngopo wong kuwi dicernani ya ora. Kudune nek sepi tanggapan iki ya usaha no. Wis, Apa? wingi aku ditawani ning pabrik Pabrik apa? seminggu ki gaji 15 juta. Lah kok ganti Ampuh men. Mangke pabrik napa? pabrik racun gitu. Lah ngopo? Lah aku wegah wong kon bagian ngicipi ya modal aku. Ora apa-apa malah kena nggo pengalaman. Wah, mati kok pengalaman. Seneng kowe nek ditinggal bojo lu aneh-aneh iki. Ora ngono. Wah cintaku pada
padamu lho. Cinta-cinta opo. Lho ora gelem ngicipi. Eta Pak. Lho, kok ngicipi? Ya ora sida nampa 15 juta bar ngicipi ya kejat-kejat moane. Nggih bocahnya nembe sepisan meniki kula kepenuk. Alah kepethuk jenengan. Oh, ngaten nggih nggih. Terangane isih sedulur iki. Sedulur. Sik. Jare sedulure sampean ki mung 3 lah kok ketambahan Pak Dalang. Pak Sarjono ki karo aku ki tunggal bangsa. Ah bener. Nek tunggal ki anak dulur utawa tunggal mbah utawa tunggal piye ngono kok tunggal bangsa. Lah iya bangsa Indonesia padha wae aku ya wong Indonesia kan sedulur. Ora ngoten. Ning nek tunggal kandung rak mung loro. Loro. Barep karo sampean. Ning kakangmu kae kok le rabi keri to, Mas? Lah ya tak omongke nun 1000 lho niki. Mbok Cangi. Nggih pripun? Kula niku wis rabi kakang kula rabi mergane duwe kekurangan. Kurang napa? Tunanetra. Oh, kakang kula wis tak pengen ngrasah rabi Kang wong anu ora wong ndak ndarah di keturunan. Dan rabi tenan. Nggih. Bareng malam pertama niku dijake kali awan ini dijake kali Pak Naib. Sadurunge malam pertama dijabke sik. Jenenge Janggel kakang kula niku. Janggel. Namanya sewu ana kekurangane kok jenenge jenggel. Gul, nggih Pak Naib. Wis tak ijabke. Bojomu ayu. Nggih, kula ngerti. Ngerti saka ngendi ngono. Lah Ora weruh kok nggih. bareng bengi lan iki nganggo malam pertama. Ah nggih, pripun? Dek kamare ku ya cedhak ngandengku. Sengok, ampune sengok, nguak. Lah kok bojone nek sing kakangku ngene, aduh Dik, pipimu halus tenan. Lah kok sing wedok ki muni ngoten kuwi dipipi Mas iki bokong. Lah Oh ya karang ra weruh kok ya. ora weruh kan. Ah nggih. Bokong ndarani pipi sengok. Ya aku ya mbak. Aku mulane wingi bengi arep nusul sampean ke ora etok ki tekno jarang. Enggak kakangmu ki to. Lah aku ki ngerekam. Wah lah ya sing jenenge wong aja-aja kakakku ming diapusi aku ya ngono. Jebulane tenan kleru awake dhewe. Wis ora usah ngomongke kakang wis akarmu. Lah kene lek karo Pak Dalang jare sedulur kula aku lek tak. Sedulur iki karo aku ki. Oh, sampean mau ya mampir. Wah mampir ki daleme iki wis kenal karo aku to, tepung barono dihampirke aku. Sampean masa durung tekan kene mampir sih. Mampir Pak Sarjono kuwi Eh. disuguh kowe doang. Gula asu gede pokoknya kudane cilik. Lho jarene sampean pabrik gula. Walah yo. Lah sampean ki kudune matur terus. Lah nggih kok ya timbangane pabrik gula, caosis. Gula sithik mawon. Nek lekane mono ya nyuguh payek. Aku ki wah iki Pak Sarjono ki ya mijiran. Lah nggih. Nyuguh panganan sing enake dipangan mlumah karo mengkurep aku. Kok rumah-rumah Kok kok iso? Lah nek payek ki nek le nyokot miring ya babak bunyakno Oh cangkeme. iya sing kan miring ngono ya diblak gusine ya. disuka payek. Monggo. Lah sesuk ki Nggih. gentenan no. Wis tau ning nggon aku kuwi yo nantrani. Iya wis tahu. Mumpun kula sowan mriko nggih. Kok suguh apa? Bojoku ki kira-kira 2 jam lek golek pacitan. Wareng mulih sing digawa apa? Apa? Bolumprit. Ngono ki sak toples ki yo entek. Karena wingi niku mergo kula urung sarapan saka omah, Mbak. Loh, lah iya. Lah sampean ki kepiye to monggo Pak dipun rahapi bareng dirahapi kok muring-muring. Lah Ya ya ora apa-apa no, sing ikhlas nek nyuguhi. jenenge wong sing di omah iki karo dayoh ki cok basa basine akeh dayoh. Pripun niku? Ditoni wedang malah Bu dadak repot-repot. Heeh. Monggo yo njaluk jok entek-entekane. Ayo yo mumpung gratis kok ya, Mbak. Lah mulane iki wah iki sindene jan Sindene. kaya senengane cah cilik Napa? coklat. Kok kaya senengane caci. Nek siang sepuh aja mam coklat ndak loro untu. Ora, wah Ha nggih. ana sing cilik, ana sing gedhe. Wah, pepak niku. Nek sing gedhe ki Sinden pentol. Weh, ane sing cilik. Sinden biasa ngono cedhak. Lho kok ora disebutke. Sik, Sing gedhe pentol. Nggih. Sing cilik Biasa ya Gus semene kok. Sampeyan iki arep mblegongke aku senengane iki kok. Sinden biasa. ora wani. Rawani. Ning ana lho sing apa cilik kok jenenge malah gedhe. apa? Apa kuwi?
koreke pentol ming semono. Heeh. Jenenge pentol. Ning cilik kae. Lah ya, Oh, iya, lah iya. nek terus sing gedhe. Wes sakarepmu Ora tanggung jawab lho sampean iki. Nih, Mbak Watuya, nama niki kagungan wigati bersih desa. pun ngerti kula. Lah nggih. Ngerti saka sapa? Lah kuwi baru apa ngono lho. Menika wonten pawelingan mboten? Mboten. Ah niku wau wonten pawelingan kagem panjenengan supados Ibu Suhini, Nggih. Anu mboten ngangge ni. oh Suhin. Oh, yo mentorane ya apik kok. Ora. Nek jenengku iki Suhini lho. Oh wis apik ganti lho. to, Pak? Nggih, Pak. Jenenge niki jenenge asline Nggih. Emma Suhini. Oh. Ini panggilan udaranya Suhin. Oh. Nek Nek kula sampean? niku waluya ning panggilan udaranya Rudi. Rudi. Rudi ki apa artine? Artinya apa, Jajal? Awake guru ndase gedhi. Oh. Mesti arep ngono. Ora wani celok alon-alon. Nggih, nggih. Niki wonten panurunan caping gunung mangke dilajengaken julajeng. Oh, ngoten. Oh niku lagu wajib. Nggih, wong kanane wong Pak Lurah ngendikane kados ngaten to. Kowe ngerti asmane Pak Lurah kene ta? Sapa coba? Bapak. Lho, apa jenenge? Trubus. Trubus, Bapak Eh? Trubus. Bapak Trubus. Lah ya Trubus, Lah kowe mau kok Trubus. Kok tru to? sampean kok di Ora tru, apa mau tru ning sru. Anu. Trubus. Aku Nggih. ki ning Jakarta suwe, Pak. Oh nggih to? Dadi muni apa-apa ki kan cintane cinca. Oh, ngono. Dadi basa Jawane iki rada kaku ngono ta. Aku lah wong aku ning Jakarta pisan wis tau diunek-unek karo cah nom-nom iki. Lah ngopo? Lah aku rak wong desa wong Jawa. Heeh. Nang cah nom tepung wong Jakarta asli. Terus Aku lewat ngandingi lho kok. Heeh. Ngapain, Mbah? Aku yo Senin Legi le. Kok iso kok masalahnya kesel gini pun iku. kayak iki ora ngapain. Lah ngapa? Ngapain, Mbah? Ngapain? Terus ngaku ning Jakarta suwe. Oh nyatane seminggu ya sampean bidu-bidu kenapa Pak e? Sampene jare meru juragan sugih. Mongko ayu. Yo gara-gara goleke dublak kuwi iku lho aku. Ning Jakarta lho mbok jange Nggih, pripun? melu juragan rondo ayu. Hmm. Lah aku lagi nyapu ning ngarepan lah kok juraganku metu saka kamar. Walu ya. Iya, Mbak. Aku wis kok kaduan. Barang diawe tempile aku selwet-selwet. Lah Lah ngopo? tak kira ngene iki tentang karo aku terane kono kok neraka. Dianggep cinta. Aku cinta. Modalmu ki apa ning kono wae gur melu kok. Dirabeni juragan. Melu yo cok iki wis tau blasok ke aku iki Pak Sarjono iki. Dalang Heeh. Kowe iso ngopo, Ade? Nyopir iso aku. Nglamar nyopir ning kantor kono kae. Kono ki butuh sopir. Oh iya. Aku nglapar. Nah ning kono ngendi jenenge iki? Kene sampean yang di sini. Begelen. Oh, Begelen. Nang kantor aku kae ngadep juragan. Pak, saya mau lamar nyopir. Punya SIM? Punya. Nyopir di sini sudah hafal Medan. Wah, lah iki ya. Nyopir nang Bagelen kok hafal ke Medan aku. Teragate piro aku. tegese Medan ki Medan lokasi kono antarane nek Jakarta ki ning jalan apa murih ora geblasuk ora kok Medan kono kae iki wudu. Kowe ngomong iki wis sudah hafal Medan belum? Belum aku ya ngono. Bukan kota Medan, Lek. Lah apa nek Medan ki arek. karo bojone kok elik. Sorry. Bojo, gur akon-akon ya golek dhewe aku ya. Nek ketule nek bojo iki ora gati aku. Lho, aku kira wis ngomong to, Bin. Kowe gelem tak pek bojo to, aja kuwatir. Aku ki anak wong sugih 7 turunan. Wow. Oh. Pitung turunan. Lah nyatane 20 tahun kok ke jare. Tahun kok ke Klabi. Heeh. Lah kowe ora ngrungokke to. Aku ki anak wong sugih 7 turunan ning aku sing nomor 8. Kok iso nomor 8 piye kuwi? Lah gur tekan 7 ya ketuman kere. Oh iya, Ding. Ono gur 7 turunan kok. Berarti wis ora ono apa-apane kuwi. Nggih, monggo kalajeng Nggih. tembangipun Caping Gunung. Saben bengi. Nek
riyen nek sakniki mboten. Sebabe Ning apa? Lah men bengi wayangan ngono lho. Wong caping gununge ngene iki ora perlu jawaban. Nah, aku perlu kok. Nyawang. Engko le joget ki nek dipendangi. Lah aku ki 3 tahun ra joget wong nganti ana diesel muni wis tak jogeti lho. kok ora bareng, Mbah? Men ora bareng ra apa-apa. Yo Ada ditakok. makan dhewe. Ora bareng kok. Ngopo ora iso bareng yo geter-geti tok ngono. Nyun ngapunten kanca-kanca pun sarengaken nggih. Nah, bareng kepenak kok yo. Mas, Pengen ndang to Mas Mani. Sapa sapa? Pak Prapto. Ngawur. Prapto sapa? Prapto ki tegese apa? Prapto ki teko rawuh. Lah iya Pak. Lah nek ra teko kok yo cangceng ndang wis jenenge Pak Prapto kok ngeyel kowe iki. Ngawur. Asmane Mas Bambang. Oh. Bambang Senggono. Ya, Yen. ayo. iki mau sing didhawuhi aku lho. Iya. Maaf lahir batin. Yen memajeng among karo janur kuning. Pas iki. Iya jane seragame ya kompak, le nabuh ya iso kompak. Sarjana kabeh kok iki. Sarjana apa masale kok kompak? Ya mergane apal karo wiramane iku mang. Ora, Lah apa? mergane ditanggap nek ora kompak. Oh, Ding. Bener kuwi ora ana tanggapan yo ora kompak. Iya. Kembang weweton gunung Pacit. Gak aku Iki jenenge bareng tenan iki mau. Apa to harmoni apa to? Citan. Pacitan Serwi Dan juga sing hati-hati ora sah mempeng-mempeng. Apa? Oh, ini bar ngungak rumah sakit. Nggih to. Nggih, lha niku baru operasi niki. Lah kok mboten ngendika to? Pun wong operasi dina mulih kok. Oh, operasi apa kuwi? Pukul. Operasi kukul piye? Kula niku operasi cedak kamare wong liya operasi, Nggih. wong wedok operasi bandeng baralangan sikile ilang siji diganti sikil kleru sikil lanang. Kok iso? Lek konangan barang wis mari. Piye? Wong wedok iki barang pipis kok siji nekuk siji kenceng. Lho kok iso? Lah sing siji sikil lanang kan yo ngadeg. Oh. Ngawur tenan. Ning anu kula pun nate, Mbah. Apa? Nguyuh niku kuwi larase sing ndru pelok. Kok iso? Ha nggih, niku rono teng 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 teng. Lho kok rene ding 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 ding. Larase kok slindru pelok. Oh. Iso niku. Lah niku. Oke. Niku kenapa waler nek kuwi? Oh kok iso? Biasane kuwi lek golek dina, Nggih. pamane arep kagungan kersa ora pas dinane. Nggih bener mbok canggih. Nggih, nek kaya ngono kuwi. Wong Jawa niku etungane kudu ana. Iki ra saru. Nggih, Wong Jawa pripun? wong lanang niku pipis nganggo etungan. Ditung niku. Pipis marem etan ki ora oleh. Lah ngopo? Oh, sebabe. Jedule sengenge. Oh, alah. Anjur Pipis marem kulon iki ora oleh.
Lah apa? Angsupe sengenge. Oh. Wong sampean mau ning kono ya kenapa depulon ngono kok. Lho, bareng kelingan terus tak tolehke ngalor. Apane? Raiku. Barane yo katut. Ora sembrono ing ngersane Pak Polisi. Oke. Ngersane Pak Tentara, Pak Camat. Saya Pak Polisi iki mbiyen sak asrama karo aku. Wah, Tenang. kok iso? Yo asrama polisi kono aku asrama yatim piatu. Oh, alah. Panas udan. Ayo Ayo katang layang. aja aja Panas. Aku mengarep nembang sak ketramu kaya ngono. Berarti dirimu cinta karo aku. Aku ki sayang ku setengah mati karo kowe iki. Apa-apa Tenane. tak bantu. Tenan lho Pak Bantu Lurah. ngopo? Umran niku gawane wong wedok tak sangkul saking gematiku. Wah. Sing jeneng Rajang Lombok aku. Ngirit Brambang aku. Emansipasi. Lah iya, marut kambil aku. Bojo kula mung trimo takon mercel kayu. Karo Oke, menek kambil. Padha wae. Panas udan. Panas udan. Panas udan Udan panas. aling-aling sabeng. Kowe sing duwe. Aku sing duwe. Gunung saya. Ya ora aku sing duwe. Ya. Gunung. Oh. Jos tenan. Ape. Manteng wah ini jan. Jula-juli ini, Mbak. Nggih. Niki ming parian mawon. Wah, nggih. Ning nadyan parian ngemu teges. Nggih. Sing sae napa sing awon? Sing sae mawon. Sing elek kula mawon. Nggih. Pariane Nggih, apik sing mawon. apik. Soalnya nek jenenge pariane nek ora ana tegese ya mesake sing napa ngrungokke gitu. Lah nggih. Dadi umpamane sampean niku nyanyi niku ora yo mboten kok namung cul ngoten ning tetek timbang Kudu kali. diupokoro sing apik arep Nah, kudu nggih. tembungan Ah, iya. timbangan Nah, kae. iya. Nah, dadi sampean toh saka mriko iki kedah nyambut damel. Nggih, Pak Dalang. Eh, Telek. Kaya telek. Ana yuyu nang jeron blumbang kae tekek Di nang dhuwur wewungan. Apik. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Ben elek sing penting pinter golek utangan. ngawur. Ngono kuwi rak bojoku dhewe. Ayo. Sisih wetan tanduri pari warga murung wanasoge rejeki. Amin. Amin. Kula matur para pamirsa ingkang sampun rawuh wonten dalu menika. Monggo dulur sareng sami ndedonga mugi pinaringan nyale sampe kol. Amin. Nuwun sewu Bapak Camat, tak dongake selalu sehat, program cepat untuk masyarakat itu semua mesti
bermanfaat. Nuwun sewu Bapak polisi, nyambut gawe ora kenal awan bengi. Karo masyarakat yakin mesti mengayomi, ngoyak penjahat karo wong sing padha judi. Wonten ngarsanipun Bapak tentara, badan harus sehat, kuat manggul senjata, rela pisah anak dengan keluarga, itu semua demi membela nusa dan bangsa. Nuwun sewu Bapak Kepala Dinas, piyayine lo malame ning tetep tegas, ra peduli nyambut gawe adem apa panas, dilakukan sportif sebab ngayahi tugas. Saya abot sing dadi lurah, ning ngarahke rakyat lurus juga terarah. Karo masyarakat gede cilik ramah tamah, contone lurah kene desane Gemaripan. Saya abot sing dadi RT, kudu manut apa dawuhe dogoe, kudu iso nentremke lingkungane. Mongko RT rong karuan pira bayarane. Saya abot ngono lak sing dadi kiai, esuk awan sore mesti rajin mulang ngaji, maca sikir kuat nutuk sewengi. Monggo karo isih mikir kepiye nasibe santri. Saya abot sing dadi guru, le nyambut gawe mbiyen Senin nganti Setu, ngendikane becik ora kena saru-saru, guru kena digugu uga kena ditiru. Kae ibu ngagem jilbab warna kuning, sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina peparing. Atine kudu sabar, ora kerep more-more. Wah, jan kondang tenan nek. Kae bapak sing ngagem kopiah. Rasa kemeli ya. Menang disawang katon gagah. Karo dulur sopan santun ramah tamah. Tak dongake rejeki lancar mongko barokah. Amin. Apik tenan. Kae ibu ngagem jilbab warna coklat, sing ngagem jilbab aku yakin rajin sholat. Piyayine meneng ora seneng berkhianat, uripe ayem tentrem mergo kebak nikmat. Weh, apik tenan jebule. Dasar ayu ditambah beriman, sopan santun basane mapan. Iso bedakno ndi sing halal lan sing haram, ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an. Ning atiku kadang rumangsa heran, nek nonton cah wadon nggonku do nganggo pakaian, rupane ayu awak putih radi eman, ngalor ngidul ngulon ngetan bledeh digawe pameran. Ana bledeh bareng. Ora sate tak nggo bledeh ngono kuwi. Orang larang wong wedok aksi, tulung dulur kabeh sing ati-ati. Kasus pemerkosaan sering terjadi, mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi. Nek bojoku iki angel tak kandhani. Kok iso? Nyandang nganggo modele bocah saiki. Awake rada lemu ditambah bokonge gedhi. Tahu nganggo celana pendek persis padha dibaleni. Wis tau Ayo disandangi. Iya, saya mangkelke Pak bojoku dhewe. Aku meneh. Tahu neng pawon pengen nganggo celana sakmene. Nunggu genine mati wae bareng celanane bedah genine murug. Sik. Kok iso murung mau apa?
Aku ki sprene goleki masalah iki ya ora ketemu. Urung ketemu. Embung. Aku kudune ki rak ya dielekke. Mongko Ki ya ora. bojone menganggur ra pernah ki. Wah, mulane nyandang nganggo ku ya sing tertib sing apik aja ngundang hal-hal sing negatif. Loh. Lah aku ki ora ngundang lho sampean bae sing mara dhewe. Lah iya. Ana meneh bocah ABG nyandang nganggo kok meng sak geleme dhewe. Awake lemu cilik kaose. Bareng dhek nyongkrok-nyongkrok persis bocah lare-lare. Sampean Sing awe-awe iki apa? Lah ya tangan mosok bathuk. Nggih ngoten niku ping sithik dienggo parikan karo ngelekke. Nggih kula niku direwangi ragat wong tuwa direwangi adol sapi, adol emah, adol barang-barang kerja keras nggo ngragati anak sing sekolah utawa kuliah. Nggih. Aja nganti ana tetembangan kaya ngene iki. pripun? Pancen saiki jamane jaman ngetren. Tren. Pamite kuliah jebul mung mlebu losmen. Waduh. Budal esuk mulih ajek kewengen bareng kancane ujian rata bocahe bayen. Waduh. Oh kuwi pepeling kok nggih, Mbah. Aja nganti ana lakon kaya ngono kuwi nek sing kuliah ya sing teko, sekolah ya sing apik. Ngono kuwi. Lah apa sampean ki wis tau kuliah biyen iki? Lho aku ki ning UGM 9 tahun. Lho kok Oh. suwe men. Lah, men. Universitas Gajah Mada. Sing ngomong Lah kuwi UGM. ora kok Universitas Gajah Mada. Lah apa? UGM ki urip gumantung mara tuwa. UGM lu madu. Sik, Mbah. Sampeyan kondang ndamel wangsalan teng Julajali nggih. Terus Heeh. Apa wau? Jula-juli. Julajuli ya, kok Julajali. Saniki cobi kaitane kali bersih desa niku. Pun waktu iki wayangan bersih desa umpamane Oh, ngono. ngene iki. Monggo cobi nek cantem pinter tenan tenten. Dagelan sing pinter. Nah, aku Nek ki- iso tenan ayo. iki ngono rak bersih desa. Nggih. Mula kabeh padha ndedonga. Oh, nggih. Muga pinaringan kalih sampe kala Nggih. slamet bahagia kabeh keluarga. Iso Amin. tenan. Atur syukur ngersane Gusti Ngakarya Loka. Bener nggih. Lah nek iki ngono jenenge wayangan Wayangan. sing sepisan nguri-uri kabudayan. Nggih, nggih. Sing ping pindho kena kanggo hiburan. Heeh. Wayangan iki nganggo tuntunan uga nganggo tatanan. Oh, bener tenan. Nek sing abot iki lak dagelane Apa kuwi? kudu penak runtut dirungokke. Heeh, ya iya kok kudu kok. Nanti kesel iki dalan jagung. Nggih. Mangka iki mbuh isik pira mengko umane. Ya trimo sak omane kok arep. Lah ya Lah saumane Sedulur kok. jare sedulur. Jare sedulur. Nek Nggih, sedulur ki ra kaya ngono kuwi. Wis tenan Mbok Cangi. Lah pripun? Kula ditimbali tekan mriki nipun matur nuwun. Golek Nggih. sedulur. Sing penting sedulur. Nggih. Lho nek masalah duit, Nggih. tenan kok kula mboten mikir. Wong kula tenan kok kon nimbang kelangan duit karo kelangan sedulur. Tenan. Wah, walik. Weh kula kelangan duit karo kelangan sedulur. Nek kon milih, kula trimo kelangane engko. Kok kelangane. Kelangane iku. Nek Berarti kelangan ra duit- kepengin kelangan sedulur karo duit. Lah ya ora. Ya kelangan duit apa-apa. Saniki dalang, Mbah. Mbah Apa? dalang pripun? Dalan. Heeh, ning sing apik, aku nek sing ngono ora tak jak neh. Jaluk sing apik. Oh iya. Ya ragat. Kok ragat pripun to? Kok ragat? Ngabot meneh ngono sing dadi dalan. Heeh. Piyambake lenggah mesti nyon rada padang. Ayo. Ngarepe kelir karo wayang. Mm-mm. Tak dongake iki sesuk dadi dalang kondang. Amin, matur nuwun. Ning nek ngajak aku. Lah nek ora, upamane delala iki pas iki wayangan ya ta, kek sampean ora ditimbali ngono gak arep piye Lah coba? aku ning ngarepan ngono buka utruk. Ayo Pak Polisi ora sembrono. Guru upama. Nek biyen ngono, biyen ora. Nggih Pak Polisi, nek saiki tidak boleh. Nek biyen ki ora sah mukir, aku biyen ki bandar utruk biyen. Oh. Dadi saiki ora kena dicekel ya. Wah. Pun monggo dipun lajengaken caping kuwe. Wes enten nek bali ngono. Apa setyane mesti kalakon. Setyane kalakon. Eno mane banyu bening
Gamelan saiki beda karo gamelane awake dhewe biyen. Nek saiki pripun? Ya biyen iki wene dung tang dung. Kururu. Nek saiki Dung tang dung.
Pitu-pitu nganggo gong gepeng nggih. Injih, caping gunung sampun dipun Injih. aturaken Mbak Cange. Nggih. Ini Mbak Waluyo, Napa niku? menika wonten serat Nggih. perwakilan saking warga desa Keburuan Nggih. menika badhe paring dawuh. Oh nggih. Nggih. Mira panjenenganipun Mbah Ahmadi Noto Wardoyo Nggih. kepareng pinarak minggah monggo. Sepun ijab. Monggo panjenenganipun Mbah sinten? Mbah Wardoyo. Mbah Wardoyo monggo aturi Monggo, Mbah Wardoyo. manggil kalian para kadang wonten mriki. Sungkem kula konjo eyang. Ngastomik Kanjeng Adipati monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Amit kaliman tabik mugi diribus ing taruhiku kula badhe nderek matur saben tawis kagem gempeni wangci kula mungko dimah nderek ngajeng kemawon ingkang wigatos kula minangka perwakilan masyarakat Desa Keburan mriki posipun badhe nyuwun bil barokah keikhlasanipun penggalih rombongan saking Kidalang Sarjono Sarjana Seni saking Begelen saha sak rombonganipun mugi-mugi kajatipun warga Desa Keburan mriki anggenipun merti dusun saged kaparingan slamet rahayu widodo nir ing sambikara Amin. kaparangan bil barokah wal karomah saking Syekh Abdul Qadir Al Jalani ugi syafaat saking Nabi Allah Subhanahu wa taala lidanipun. Supados para masyarakat petani lan ugi para nelayan ingkang kemis kapengker ugi sampun ngawontenaken sedekah laut kanthi wonten seselan adicara menika pembagian kangge anak yatim piatu sampun kelampahan nalika kemis ingkang kapengker. Mugi-mugi saking keikhlasan donga penyerahan samudayanipun sak rombongan utawi para rawuh tamu undangan samudayanipun mugi-mugi kajatipun warga Desa Keburan mriki slamet rahayu pidodone ing sambikala sak lajengipun. Amin. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Amin. Slamet sing padha mresani lan ugi para among bakul samudayanipun. Amin. Lan ing mriki kepareng kula badhe mbeberaken antawisipun gandeng cenengipun utawi gampilipun gabunganipun antaripun seni ringgit wacucal kalian perangkat gamelanipun. Nggih. Menika mederek pangertosan kula gamelan menika dipun perang kados gangsal werni. Ingkang sepisan nggih menika kendang, demung, saron, peking. Sekawan. Lajeng ingkang angka kalih menika gender barung saha gender penerus. Ingkang angka 3 menika inggih menika sentem gambang bonang barung bonang penerus. Ingkang angka 50 kethuk kenong kempul saha gong. Ingkang pungkasan rebab suling saha siter. Menika mengku wigatos ponto ingkang sepisan nggih menika pinangka pratandha salat Isya sekawan gender barung penerus menika pinangka pelambang subuh. Lajeng ingkang wingkilipun luhur asar ingkang pungkasan 3
Nggih menika suling rebab siter menika pinangka salat maghrib. Kula matur mangatan menika awit sederek kula panjenengan ingkang sami-sami seagami sok wonten ingkang ngendikaaken bilih nonton wayang menika wonten ingkang nindakaken sirik pramila saking menika kula namung dapuripun ngemutaken supados boten wonten pengendikan ingkang makaten menika. Bodene kula matur bilih boten lepat menika demung sakmenika wontenipun 7 wilah ingkang angka ngajeng piyambak 6 nggih leres lajeng setunggal kalih 3 gangsal 6 setunggal 6 menika nedahaken rukun Islam, rukun iman. Wondene cacah 7 menika pinangka lare ingkang tasih alit wiwit 7 taun kedah sampun dipun sumurupi dumateng agami. Alhamdulillah mriki sampun wonten Pak Kyai Anwar sampun ngasta wonten ing dusun Kebaran mriki lan wonten kuburan ingkang iring ler menika Ustaz Rojain alhamdulillah sampun wonten kemajenganipun. Lawiran 7 menika ungelipun menawi boten lempat namung gangsal menika pratandha rukun Islam gangsal werni nggih menika jidat rolat lukat patso moji setunggal menika ya mari perlu dipun emot-emot kagem pangertosan lan cacahipun 17 werni menika kala wau menawi dipun ringkes janipun namung gangsal welas sebab kethuk kenong kempul gong menika sak tunggal papan. Menika pinangka pratandha bilih lare ingkang sampun umur gangsal welas taun menika ateges sampun dewasa malih. Mekaten lan kangge ingkang pungkasan kula badhe kepengin bawa dia menika Mbak Presiden mangke kula aturi beksa pepeling. Kula badhe buka pepeling namung mbok bilih sakapanipun mangke lepat estu kula nyuwun pangapunten senajan mriki terus terang sampun wonten bantuan gamelan ning ketoke golek penabuh angel. Matur nuwun Mbak Wardoyo. Monggo. Rukun Islam kalima puniki breng prawarga keburuan jaya wis kathah kang nindakake rukun Islam puniku jahadate kang angka siji kang kapindhone salat zakat kang telu kaping 4 poso Ramadan kaping 5
yen kuwasa ibadah haji rukun Islam sampurna. Wah, sampai tenan suarane, Mbak. Nggih, nuwun sewu menika cakapanipun boten sami kalian ingkang ngripta nuwun sewu. Wah, mboten napa-napa nggih. Robah sekedhik. Nggih, mboten napa-napa. Mbok bilih wonten kirangipun Dukon Kulon utawi guru wilanganipun estu nyuwun bakal wonten. Nggih. Matur nuwun. Nggih, Pak Wardoyo. Pak Sarjono, Nggih, sarjana hukum. Nggih. Matur nuwun. Kok sarjana hukum napa to ya? Urung tau dihukum kula niku. Nggih. Niku mboten sarjana hukum, Pak. Hukum sarjana. Nggih. Sarjana seni iki. Monggo. Nyekar, Mbah? Nggih. Nyekar. Oh, mboten. Oh, Ibu Sinden. Ibu Sinden. Bekso. Joget. Oke, nggih. Oh, ajeng anu mandap. Nggih. Mbah, ana sing keri lho, Mbah. Demut-demut apa jajal? Kok nggih piye? Engko mbok-mbok ana sing keri lho, Mbah. Aku urung nyangoni barang lho, Mbah. Sampeyan niku ganggu karo piyayi apa ya sing biasa alon-alon Pak De nggih, monggo nggih. Sikile riyin nggih. Nggih, lagunipun pun peleng. Niku sing momong kula cilik nggih. Pun ngerti kok. Nggih. Zamane kula didik niku sing ngajari Mbah niku. Nggih. Pepeling menika pemut Pepeling, dumateng kok. kita sami mugi tansah saged dumateng Gusti Ngakarya Loka ya Allah Subhanahu wa taala mugi tansah pinaringan barokah. Monggo pepeling kanca-kanca PSD. Mbah Walu ya. Damel Menika dalem. dipun live streaming wonten Gangsal Channel. Wah, akeh. Nggih, ingkang sepisan STV Romo Official, ingkang angka kalih Ora Kondang, ingkang angka 3 Lensa, ingkang angka sekawan Budaya, ingkang angka gangsal Lensa Van Java. Wah, pokoke dikeroyok Kruyuk streaming. nggih. Mula sing apik, Mbak. Betul-betul. Monggo pepilingipun. Muhammadur Rasulullah.
Ampun pun sendikani. Saya isih. Isih ana cikalane terus. Nggih. Dan ambek tenan wiagane kuwi kompak banget asli. Sing demunge lho ora ngerti demunge saking apal. Sing ae. Merem apal nganti demunge dilih barang ora ngerti. Ngantuk kaya. Mbak. Mbak ya. Nggih. Jumenengaken sinten, Mbak? Nggih, sik pundi? Ingkang Mbak Tongko loro ning Mbak. Mbak Niken, niku asmane Niken. Oh, Cobi iya. panjenengan condro nek kados Mbak Niken niku pripun? Lah wong urung ngatek aku ora ngerti sing asmane Mbak Niken sing ndi kok. Sik nomor loro niki lho. Oh, di nomor itu. Oh enggak niku. Luntur niku. Lelenggan iki lho, lelenggan nomor loro. Nggih, monggo Mbak Niken. Candrane pripun niku? Wah, monggo wah jan betul-betul nah iki arep nyondro tenan iki kewuhan saking Pripun? turah warna kurang condro. Nggih, nggih. Dasar Sinden Sulistya ing warni Nggih. mongko busanane sarwa jangkep jawi. Nah, Pindha widodari ngejawantah. heeh. Niken niki ken napa jenenge Niken. Napa niku artine? Niku niki ken niku dikengken let kok kene mergo dikongkon. Lah nggih kok. Nduk Cahayu Nggih, dalem. suwe ra tau kepethuk. Terus pundi watosipun Mbah Waluya kalian Ibu? Alhamdulillah sehat, Nduk. Amin. Undangan kumbah kok ngundang iki ibu. Ngono wae kok ya meri lho. Lah, ya. Jare iki putumu. Lah nek aku iki ngundang kumbah kowe iki ya kuting Mbah Uti. Oh ya iki uti iki Oh, aku. ngaten. Dadi Iki aku. mboten seimbang ngaten iku. Oh, karena iki anu beda margane. Cara Cina ke ana marga lung, ana ling, ana aku ki margaku ki nggi beda. Oh, nggi. Nek iki margane lani. Lani. Lah nek metu bareng dadi ngilani. Lah mbok biyen ki Mbak Suwin kok ya kersa digarwa karo Wah, anak kedruwo. iki biyen Bengi-bengi kok niku critane piye. Kepepet napa dos pundi to, Bu? Nggih. Rasane ki kepepet, Nduk. Aku biyen iki iki tlatene rumah sapa ndirang krangkring ning nggon aku tak arani nggo sepeda motor jebule Jebol. gorbel tok. iki aja tak kukuk ngono Mas dadi mbuh iki mbuh. Iki cilik. Rasane kan Kuwi biyen iki cilike guduke randang. Nggih. Terus sakniki Lha barang tak naik jarang anget karo uyah. terus Terus tak dusi terus mari kaya ngene iki terus tak pek pokoke aku buku. digula wentah karo Mbah Demu iki no aku dadi Nggih. wutuh. Biyen tok Tapi- krowak. Biyen krowak. mulane duwe bojo 32 tahun ki ya ora anak-anak karo mbokmu gedhe iki. Mergane napa? Lah kepiye to wong mentang-mentang bojo dagelan angger turu nget-ngetan kurdo guyu kemekelen. Aku biyen ki ndek brengos. Kaya sapa to wiyaga semene kok ana sing brengos 11. Nika lho, Ndi? Mbah kados simbah sing lenggah wonten ngajeng menika brengose nika lho. Oh nggih kumis, nggih matur sembah. Nggih. Brengos ku biyen yo gudhe-gudhe ngono. Putih. Lah kok saiki iso ilang? Lah wong putih to, ora tak cukur. Itu piye? Ane aku mlaku nang bocah halok. Sono kirik gondol jagel. Terus tak cukur. Lah bareng tak cukur ki tak turu karo bojoku angger ngengeti aku hukum mekelen. Lah apa kok guyu ki malah kaya apem tumpuk. Apa tuku niku napa? Apem tumpuk. Angge niku napa? Apem ditumpuk-tumpuk ki lambe isor karo dhuwur ora kaya Oh. apem ditumpuk. Sampeyan Nek biyen ki jaman cilikan iki ganteng putih. Sinten Bu Mbah Waluya menika? Nggih ganteng. Lah iya, Nduk, biyen ki. ngene lho Nduk tak Saniki? critani. Biyen ki aku lahir ki ora ana dokter, Oh nggih. ora ana mantri. Dukun. Ono dukun bayi. Dukun bayi. Lah, terus dukune bayi ki omong karo mbokku. Pripun? Mbok, nek sampean kepengin anake sehat, nek jam 09.00 awan kae pepenan ra ketang 5 menit. Dipe. Nggih, niku Lah. saged ngilangke penyakit kuning nggih saged. Ora lempungan ya ora. Lah aku suatu hari kuwi dipepe. Suatu ketika Ditinggal ning alas sedina layu ra dimtas. dadi kosong ngaten niki. Wis kaya ngene kedadeane Nduk, karang iki. Ya senenge sing penting gurih. Monggo nggih. Biyen ki jane ki ora ngono ding critane. Apa? Jadi biyen le metu ki sirahe dhisik. Oh. Baru ki beraki tangan. Aku ki- Rak gedene rak ting pratel kaya. Aku ki mbokku ki ngeden ki seminggu kok, Nduk. Kaden kok seminggu. Ayo ki ndas wise. Nek leren, sewengi. Terus esuk-esuk. Awakku. Esuk ene Kowe ke Jemuah nganti Selasa kabeh lahir utuh.
Ngomong tak penake wae. Ben gak seminggu to, Bu. Wong aku ki karo bojoku ki biyen ora akur. Kuwi Sebabe. ora akur wong kuwi ora seneng karo aku to. Ning aku ora banget lek ku seneng. Nggih to, Bu, dipaksa napa pripun? Kandhane iki. Lek ku akur ki mung gara-gara kodhok. Ih, Omahku ora andeng glumbang. Terus Kaya ngono kok diceritake bocah lho. men ngerti sejatine ngurip. Terus ana kodhok. Apa kae Pak ngono kodhok. Ayo ndelok, ayo. Ndelok kodhok. Terus ana lah kok kami cici ya. Terus kok kae loro Pak. Cah iki jenenge kodhok tumpuk aku. Lah kok ngajak mulih bojoku terusan. Ayo kodhok-kodhokan. niku ya jalanane aku. Dadi akur. Mergo kodhok dadi aja nyepelekke kodhok kowe iki. Mboten. Kodhok iso ngakurke temanten sing maune ora akur. Aneh-aneh kok. Aneh lah nyat dagelan. Iki lho aku tukokno jamu kaya ngene iki lho. Budi iki. Napa? Iki lho nganggo jamuno sampean ki ora gelem nukokke aku. Bola aku iki ora tekono kae lho. Ditang. Cita. Heeh piye? Wes tak pengen nganggo jam pengen ngayal, ketune nganggo jam wae. Iki nek wono sapa ya tak pengen rasa nganggo jam. Lah ngopo? Kuwi iki ngrungokno dawuh Pak Guru kae lho. Pripun? Anak-anak sekarang itu musimnya nyamuk demam berdarah. Nggih. Kalau gigit itu jam 10 atau jam 3. Kowe aja Terus? nganggo jam, nyamuke main bingung. Ya ora. Niki kita saya cilik, jam niki kita saya cilik. Nang omah ana sing luwih gedhe. Jam gandul kan. Jam dinding. Mulane Arep ngaturke apa, Nduk? Enak. Nggih, wonten dawuh napa Mbak Limbo. Sawetawis dereng enten Dereng paring wonten. dawuh, monggo. kepiye aku ki ora nderekke karo garwa kok ora tau. Wong kula nggih wonten diderekke kok. Ngono. Ayo. Tak dongak-dongake lho bojomu ki wis. Amin. Tengane tos pundi? Ya pokoke muga-muga laris kaya Pak Sardono. Amin. Dengan catatan ngajak aku. Iki. Nyekaran apa dadi ati kon lho. Ada hati-hati Dadi bareng ati dadi nderek mawon. pilih dadi hati apa dadi buron larang wis sak lari. Wong niku lagu kok. Lah niki malah buruan kepik kula niki. Napa? Apa? Kok tak cetok iki? Iki lho Niki kan kan jenenge kepik. Ini kewan wedok niki. Oh, lah kok Sing bola jero jarik mawon. Ngene empek ngono iki. Aku kok Oh, lah niku mong cilik-cilik ngerti bojo kula gedhe mesti dipangan. Lah nggih. Kan iki ra omong kewan. Lah pripun? Uler dimplok. Heeh. Kupu dipangan. Jangkrik. Jangkrik ya lahap. Kodok niku wau. Kodok kerso. kodhok nek kodhok ijo arep aku. Nek kodhok lorek ora. Nyaku apa ki mau jenenge? Kepik. Oh, wah mak prenyang ngono aku. Kula iki Kaya nggih. tau tepung kuwi aku. Kira Oh, kira. kodok kering nggih. Mau kok empek. Ya kene nduk tengah kene. Nggih. Kaya tau serawung. Ata kono to kene iki dilabuhi kepik. Oh nek kula ki ngertine niku walang sangit. Warang ra diudak. Aku sing ngandani nawang kok mau jenenge kepik, Mbah. Ngono kuwi. Iki nek nggon aku jenenge udu kaya ngono kuwi, Mbak. Wah. Mbak Cange. Nggih, Bro. Iku ya mung gegremet ngono wae lah. Nggih. Aku Nggih. tau dikruyuk kono ku mung mangap ya gak entek dhewe kok. Wah, bune niku ora enak banget. Wis sing marai seger ki nek Napa? cara Gunung Kidul iki dijupuk to, terus Nggih. digoreng, Nggih. nggo lawuh nyambel kae. Iki uyuhe Pak sing rada rada marai enak. Enak. Lah semono wae yo enak. Gua namu mendemi. Cak yo. Ayo Nduk, arek nyanyi. Iya kene Mbak yo. Dek hati-hati. Hati-hati niku langsung kemawon apa ngangge bawa? Nggih, manut. Bawani Langsung saja. mawon nggih. Oh, PL nggih. iki tarase PLBR. Apa? Eh, Pelong barang. oh pelok barang. PLG